Kula warga kesenian Jadilan Turunggo Cahya Muda ingkang sak mangke pun badhe kapurwakan inggih punika kanthi 3 babak. Babak angka kaping sepindah inggih punika babak putra, kalajengaken babak angka kaping kalih babak putri, lan kalajengaken babak pungkasan babak putra senior. Sumangga sedaya penonton ingkang sami kersa rawuh, sedaya penonton ingkang sampun kapiji hamurwakani adicara siang punika, sumangga tansah ndedonga miturut kapitadosan piyambak-piyambak lan semogi sakmangke anggenipun pentas saged kalaksanan wiwit purwa madya lan wusana. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lah atur posisi. Ya jos selelu. Ya. Durung gajah muda. Allah ya ha ya ya slogalo ya
Oh iya. Yo, Iya, saben-saben mengasa kelingan Ustaz sedek janji kang suci ing lair terus ing ati senadyan kaya ngapa manungsa mung bisa ngreka Gusti kang paling lara pasti kita sakramo iya harap ya iya jas ya
Lahau iya iya hai Lahau iya Lahai hai saya tos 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 lire ora rumangsa H-O hai hai iya hai harap mundur Hedi 2000 deh ayo iya BSA Production terima kasih matur suwun. Iya. Iya iya iya. Iya iya iya.
Mas Riko. Setia bagus sang prasaja salai akan luhur berbukene dasar alose ngerti kok pancen wasis Dina dua oh iya oh iya ya tos ya oh ya Cahya muda iya hae iya haya awas Yano iya iya lah ya iya lah ya ya tos iya haya anake wong tani omahe neng pinggir kali ojo wirawiri nuruti senenge ati anake wong tani nuruti senenge ati anake wong Jawa ngeluri seni budaya ngono aja sembrono tumendak megogolino anake wong Jawa ngeluri seni budaya hei betul gari dono wong Jawa Dura ke Cahya Muda ayo Nur bujur Mas Dono omai neng pinggir kali aksa wirawiri nuntut senenge ati anake wong tani omai anake wong Jawa ngeluri seni budaya aja sembrono dimet bisa ngrembaka anake wong Jawa ngeluri seni budaya iya Sas ing pinggir kali
sawira-wiri goleki senenge ati anake wong tani omahe nang kaya beli anake wong Jawa urusane budaya aja sembrono di mesti sombramboko anake wong Jawa ngleluri seni budaya iya Anake wong Re jaran kore jarane mlayu ngetan sing numpaki api sultan ngalor ngidul nunggu jaran jaran kore acarane mlayu ngidul sing numpak bocahe gundul ngalor ngidul nyanyi gendul kaya rival iya saya Jadilane orang lakunya iya Kondor ayo langsung uturi putih mas ayo iya ayo uturi putih ya satu lek ketibanan karo yore mas saya tengelin iya ayo ini dijagani Rod iya Turung saya muda swara suling kepenak unine dula-duli kepenak unine unine mung nrenyohake barang lan kentrong tipe ngasuling ala sigrak kendangan iki mana ratu-ratu putih serampung loh iya ayo iya tos
lerilir tandure wong sumile katimbang dening para kadang putra hanine turangga kang samya angrasuk busana keprajuritan ingkang sami katingal bagus trengginas trapet kadya tindaknya saking Mandrawa Cina darane kadya Raden Mas Bagus Permadi ingkang sami mlebet wonten alas Nirbaya alas Nirbaya kang kondang wingit galak kelewak-lewak dipun panggeni wadyaning kewan alas setan alas uga Prabu Celeng Sregi lampahi kridaning Prabu Celeng Sregi kang hamigal risang pinanganten Klana Sewandana lan putri sangga langit dening prajurit singko barong ngawontenaken rerampakan ing prajurit bantarangin bumine Dewi Sangga Langit mumpung padang rem Sirep sanggane Prawadya Bali Prabu Singa bareng tumut suwune sajroning tlatah Pagelaran Jawi ya surah mugi tansah pinangi rahayu rahayu turi putih ya. Ayo. Wah, matur sembah nuwun. Wah. Rumeseng wonten badan alus para kanca-kanca Bapak Putra Turangga Cahya Muda. Ah, wis ra kelingan apa-apa ya Mas Jarot ya. Nggih, Cak Pendeng. Ya wis ora sadar apa-apa iki. Nah, semaput. Tumbake ambulan iki. Ya ora kaya ngono. Ingkang baget Cak Pendeng saged nyengkuyung anggenipun dados menapa kasaguhan rekan-rekan Turangga Cahya Muda lumantar Mas Ripa. Ingkang sampun nimbali Cak Pendeng kalian kula matur sembah nuwun. Menika ugi karawan bintang tamu mijil saking tlatah Purworejo, Jawa Tengah. Iki ketoke Kali Gesing ya. Kali Gesing nggih. Niki Mbak Heni PE gini ya. Kok Heni PE? Yuk Kali Gesing kok. Mbak Heni Primitif. Nggih, Mbak Heni Pramita nggih. Ya, matur sembah nuwun Mbak Heni. Matur sembah nuwun tebe-tebe saged marak sowan wonten ing tlatah Ngawis Karangmojo Gunung Kidul Mbak Heni. Iki perlune apa Mas Jarot? Menika sunatane Mas Ripa. Belah, rasulan nggih Pak nggih menika nggih. Oh, rasulan. Sedekah rasul Pak Cak Pendeng. Kula kinten supite Ripa. Alah ya buntes to ambek taun jadil disupitke Ripa iki. Ora apa-apa ya. Dibajetke apa Mas Yahya? Derek monggo. Apa? Gimana ora di nganyeni turi-turi putih wis bubar mau lho Bu. Iya. Sikat Mas Jarot. Sopo wong ora jiwa citra marang
janji tanpa guna sumpah prasetya bumi langit nyekseni manis-manis ngetikanmu nanging uga lamis latimu orang ngira tega sliramu ninggal janji prasetya kesenanganku ada Mbak Heni Pramita, Nurli Hasanah, ada Jared Bisma, Sak Pendek Indonesia, BSA Production. Sapa wonge ora kuciwa cinira marang janji tanpa guna sumpah prasetya bumi langit nyekseni sing apa maneh gondeli becik andung basuki boyo tumeka wanci emong karya rahayu matur subanuwun setunggal lagun lami sampun ya napa malih niki Pak Bu lagune napa malih niki lagune napa niki Mbak Yuli lagune apa Mbak lagune napa wonten pamundutan mboten apa Pak lewong mesti kok masak lagon gumiak napa alus
Gumya. Apa? Gumya Onze siap. Ya Gumya. Gumya. Oh, pemberitaan lewong disimpan dulu. Lewong nanti ya. dituruti. Boleh siap Kita simpan dulu. Boleh kita Ya, amankan dulu. Wonten pemberitaan lagu mboten? Uti napa Pripun, Bu? lagu napa Uti? Pripun Bu? Berkah dalem menika panjenenganipun lomo estu. Napa iya Uti tenan? weh lah piye? Lomo ya Mbak Nurli. Mbak Nurli Uti lomo ya Mbak ya. Nah, piye lho? Oh. DS Mil Ki Kerawan saking Bapak Babin Kecamatan Saptosari. Nggih Pak No matur sembah nuwun Pak No. Ya. Ingkang pundi piyantunipun niki. Sa? Oh matur sembah nuwun. Nek pas ra tugas yo macak yo biasa. Nggih, Bapak Babin Ampun tenan Saptosari. ya. Heeh. Kula nek medal sodong ampun dicegat, Pak. Keketreke. Ora. Iya. Heeh, Mas saya apa nggih lagu? Paringi lagu napa Mas Cahya derek. Sing duet gelem dhewe ya gelem. Nggih. Nika ugi sineng kuyung Widyawati mi wonten cacah kalih. Wah, heeh. Kondang-kondang kabeh. Kondang kabeh iki kondang dan Iya. iket mau wis Heeh. Wah, yo ketok kok Rot. kuwi mau ki ngantek Wis mumet aku. ketok kok Rot. Ketara to, Cak? Nek Dik Nurli iki ketok. Ngapane sing ketara? Ganti-ganti nggo magicom. Kuwi du magicom ta. Terus apa? Tumbler. Tak kira Baskom. padasan. Ya nek iki padasan barangane ning endi? Iya. Ya. Oh mulai nesu. Nek nesu ki ora dawa lho kok anu rezekine ki linggo. Nesu mulai gosek. Nesu. Mleyok iki terus ini. Ya, ora apa-apa. Apa Mas saya apa? Derek. Ngejob ning gedang sari nyengkrek komstiri petril. Iya. Ronggo Cahya Muda. Iya. Ada Cak Pendeng Indonesia. Ada Sorot Bisma, terima kasih. Seprene nggonku ngenteni janji iki prasetyane ngati Pacut tresno mring sliramu wong ayu ra eling dina lan wektu Rong hati BSA terima kasih saya suwe saya rakaruan kasih Seradyan tanah saanggadan terus aku sabar yen sliramu rakelingan wong ayu tak ati-ati sepi ceras semoyo wae aku terus karo kowe ukuran hatimu saya gawe lara iku ra prayoga sakno Cak Pendeng aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyedhen sliramu ukuran tresno nanging lugite asmara Ronggo Cahya Muda.
Presiramu Kowo ayu ra eling dina lan wektu Neng ati katon ra bisa ilang asaya suwe asaya ra karuan nadyan mong tansah ada aku samar piye-piye yen suramura kalian ayo tak hati-hati seperti cersamaya baik aku tresno karo kowe tekane hatiku saya gawe lara iku raprayoga ayo aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukurane tresno kudu pengenake Dumiting asmara ukurane tresno kudu padha nanging lumiting asmara wes ya wah Pak Yono matur sembah nuwun nah niku pakane sanes anggur nggih Bu gedang Konder wong lomo kira kaya jarak rezekine ning ndi aku mulih nurus bayaran Ripa kok transfer ke aku ada jarak dong. Yo, Kondor. Wes komando. Terbayang wajahmu wahai sayang, hanya dirimu pujaanku seorang. Ku terbayang wajahmu wahai sayang, hanya dirimu pujaanku seorang. Ku terbayang wajahmu sayang,
kondur. Stres. Yo. Hoi. Hoi ya. Cek cek. Cek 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 cek. Cek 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 cek. Yang warna pink. Kondur, kondur. Cek cek. Kondur. Apa aku iki kasbarani ora doyan makan apa maneh dolan ingine ketemu dirimu seorang bocah ayu tambah nono rasa kangenku pancen ngene atimu kemas yen ora beda rasane atiku ketemu ketemu mas sampai nono ayo yo kasmaran agawe ati tatapan kasmaran mulai kaya wong edan kasmaran lungguh jejer kadya atenan muka-muka iki dadi kasunyatan Apa pancen ngene kasbarani ora doyan mangan apa maneh dolan ingine ketemu dirimu seorang bocah ayu tambah nono rasa kangenku Aku
edan Asmaran lunggu cecer kabeh panenan muga-muga iki dadi kasunyatan muga-muga iki dadi kasunyatan Apa? Iya. Aku sesok tak ngajak Pak Cukup. Ayo prakanca suka-suka kira sinarang cahya muda saking trata karang mojo musik rampak benarine
Sigra, sigra, ayo konco kemrene yo mirsani kula sak konco. Ayo tak. Iya. Iya. Gimana tadi turbutnya merampung Bu? Iya. Kebake Suradadu biyen rentang-renteng saiki ngajak padu Kebanyan pakan demit wet ringit dimenyani piye ta biyen katon sengit saiki kok nyedaki TCM ngawes TCM ngawes TCM ngawes pancen pantes termratitis kondur awas seret TV awas iya ayo nduk engger Yuk.
So. Aduh. Puri putih. Oh, Yo yo yo. Kender. Mbak Heni kena sindrom jarak. Kender. Kondor.